Wih, aku iki golek limbo iki mesti ning kok. Alah, mesti nek aku kok dadi mantune nyijange. Mulai saka iku aku ya kudune tenanan goleki aduh kekasih pujaanku iki ada di mana. Tak terawang. Wah. Loh. Apa nanti kowe? Apa nanti? Iku apa Gusti? Iku apaanan Gusti? Iku apaanan? Tak tutup mata kok masih ada. Iku piye? Sopo kowe? Dia kekarepan apa ana ing kene iki? Aku gundul. Aku apa? Aku sampai lupa. Kuwedeno. Ya. Dia kekarepan apa kowe teko kene iki, Dul? Aku ada mencari limbo. Limbo. Bener limbo. Sak ngertiku iki ngono alas. Ora ana jalma menungso kang duweni digdaya kuwasa lan ora ana sing wani mlebu ngancik ana ing kawasane buta yeksa buta. Mula saka iku aku ndol. Siap. Aku wedi kok. Iya. Yen kowe ra gelem bali lan bali sumingkir ana ing papan kene, sira bakal tak ganyang mentah-mentah iso bali kanthi jenengmu sing bali. Maafin aku nggak tahu. Nek di sini ku ada buta ngono. Maafin.